Minut kitung pujane wang mring sregeping pamuji muga dadya pepiling mring kang lali nuliemo wong lali kudu neng donya ora leno yen wis mati tan kena pamit. Artinya Mbak? Artinya kemang nek wis wayahe mulih gak oleh pamitan, iso pamitan. Linut kidung iku nyimut to ilingo. Iling. Nyembah karo yang widi kan. Wong meninggal kudu gaya bubur pirata. Aku iki ngomong ngono iku kebiyen. Sekai digawe saiki iki. Soale bubur pirata iku untuk penuntunan sukma karo badan-badan baru meninggal kenuntun dalang golek dalang. Ya. Badan-badan yang balik nang pertiwi atmane ku liwat surga swarga iki cek lancar ban godaan ibu berpirata iki modelnya apa Mbak? Bubur pirata Mbak? Lho putih abang bubur iku kuning ireng ijo biru nek ana ku biru nek iku biru nyawiji supaya nyawiji wis dadi siji nyawiji karo sangang wiji kari ndelok uripe ae ngono saiki kaya digawe saya apa atman niku njaluk tulung sing si urip njaluk pendonga supaya lancar dhek supaya ngendok alam moksa iku iso langgeng kan nek iso aja sampe nang swarga maneh nang swarga iku tambah soro nitis iku sekolah maneh sekolah lho nang swarga iku tambah lho soro maneh iya kan sing dolbane swarga iku mangkane swarga bandeng menitis iku soro iki mergo kok dikongkon sekolah maneh nek nitis nang swarga manusia ngono iya nek isih wis moksa wis gesek nitis dadi melok seneng widi ku butuh ewang ngawasi ciptaane iku iku sinar iku apa oh iya lek numetis otomatis kan gak iso sekolah maneh iya sekolah maneh bener ngono lho oleh anu maneh ya iya nek badan-badan wis gak iso anu kan asale iki balik maneh netes ku tambah soro urip soro kan wong-wong iki tambah wacana delok filsafat di limo iku artine iku karma palang ini itu. Lek menurut sampean lek moksa itu ya apa moksa itu? Moksa ya nang Wis gak numitis mana ya? Yoga. Hitungane. Lho alam langking iku wong iku meng panjen asale nang donya iku bener-bener lah baru sangang widi sing. Nang sinar mana iku mau. Mangane nisan ndukur wedok iki Pertiwi. Ndukur iku sapa? Fitri. Kan disebutnya Sapitu jenenge yaiku. Wong meninggal japer dinyetarno sapa? Para dewa. Tenang Fitri. Ngono Fitri.
kono wonge asal nek dunya ka bener mbok dibalekne maneh nang dewa mbok kon dekek endi ngono kon sekolah maneh yo Mitis maneh. iya nitis iku Mitis maneh. nitis iku tambah soro makane ngono-ngono iku nek gak oleh nggon kadang nek kembang-kembang kepengin diramut menungso api dilus-lus terus ae ndok kewan Lho iso ya Mbah ngono, Mbah. Misal menungso wis meninggal mari ngono dhek nitis maneh tapi gak nang wong. gak wong kan nang wong Heeh. Nang kewan ya iso. nang kewan ya iso masih nang pohon-pohon iso supaya kepengin diramut wong ngene iki lho. Mun kewan iku nek ana sing diramut mulai cilik diramut sama gede. Lho iku kepengin diramut wong ngene iki lulut sembarang. Iku diwurungi ngene gelem diwurungi ngene gelem iku. Masih untuk kembang-kembang yang ngono, bal kembang cek wapi pirwamu dadi opene terus. Lho iku. Oh, iso ngono Mbah ya. Iya. Tak pikir menungso ya iso nitis nang dadi menungso, kudu menungso. Iya, nek Gak ana mesti. alenggo. Alenggo. Iya ya nitis iku mang. Nek kalau titisan ya isih mang nitis sak glem-gleme sing gak nitis sing anu mang ya dadi roro nawang Tayangan ngono iku dadine. tayangan wong gendeng-gendeng ngono ku asale ku ya wis melok ngono-ngono iku gak melok iku kalenggon. Alenggo. Coba ngono-ngono iku to kene. Apa maneh nek wong iku mang terlalu pikirane. Wah. Tenggoni ae. Cara nek iso sampe nitis. Balik nang swarga yang balik nang swarga sing apik. Nang alam moksa kono iki. Carane pindho alam langgeng iku wong iku wis ana. Wis kadi paman kadi nggo ngene tetep alam langgeng, tetep alam moksa iku nang alam langgeng. Tetep didukno pemane iki. Dukno maneh. Ya iya. Pancen wong iku asale mung bener-bener wis gak mudhun. Nek swarga kono Nang donya dekne berlakune apik ngono. Mangkane kan wong dikongkon iku mangapa sopan santun. Tata cara iku. Ya berarti hitungane wong sing nitis maneh nang donya. Berarti iku ana sing kurang berarti. Lah mangkane kan kekurangan. Makane dikongkon belajar maneh iku mau nang donya. Sinaune maneh. Sinau maneh. Tapi biasa iku ane ku nang gone arek bayi. Iya. Baru lahir ngono iku. Oleh ngono-ngono iku wis engko nek wis anu sekolah maneh. Iya. Anu. Iso. Upah desa iku teko teko wedah padha. Tapi juga ndak wedah. Upah desa iku ndak wedah cuma dikeki wedah iku cukup upah desa iku apa cek digawe belajar. Tapi ya penuh isine ku teko wedah kabeh. Nah, sampean hitungane gak sekolah. Tapi sok maca. Maca iso maca. Lah sing ngajari maca sapa, Mbah? Degan aku dhewe. Duku. Masih mencari ku sajane kok titik ya. Cuma saiki kan ditambah kabeh. Mencari ku apa maknane apa? Para buta-buta kono kene tak kei mangan kok kene yo. Aja ganggu aku. Aku mangan kok kene. Aja ganggu kon tak kei mangan. Makan kan mencari ku kan yo anu barang. Ayam mentah, daging mentah. Iku kayak anu nih Mbak ya. Iku kanggo putak-putak kan. Sayur mentah iku. Barang mentah kanggo putak kala iku. Oh sembarang mentah. Ya iya.
Lah lek sing ayam digoreng dipanggang iku, digoreng terus iku. Wong iku anu apa salah iku nek digoreng kanggone ya para leluhur kayak leluhur. Oh, kayak lho. Ya anu disedot baune. Ndok buku iku upedese iku ya komplit yo anu. Masih apa mulai Sanjang Widini tepakan jagat iku ya ana. Masih wong kepengin dadi pemangku iku ya gak gampang. Ya kudu diwinten karo pendhita-pendhita utawa pedanda iku wintenan iku. Nek wis diwinten ngono iku oleh dadi pemangku wis oleh mimpin sembahyang. Nah aku biyen niku durung diwinten wis mimpin wong sembahyang mari ngono diwinten. Nek wintenan biyen niku kalau dhuwit bolong biyen. Oh, Dhuwit sak sen. Iku aku oleh dhuwit. Dhuwit sak sen iku ya dikai benangan iku. Ireng abang putih iku. Kalungno. Dandae. Dhuwit bolong iku sih, Mbak. Iya. Sing biasanya ana gambare kuningan. Iya kuningan. Iya, iku. Ana tulisan Cina-Cina ngono iku ya. Dhuwit bolong cilik saiki kan sing digawe. Saiki iya, Kak, iya plat. Aku diwinten pindho ale pindho aku. Iku dhuwit iku. Ya dikai kalung ya leng ngene ku mah. Kalung ngene dandae. Yen dhisik sapa sing nyamen? Hah? Sing pinten sing Bedanda. Bedanda itu kan timbang aku biyen gak ngerti. Dikai ngono. Karena mana jange wintenan mana aku gak melok. Oleh duit ya iku plat iku dipolongi duit bolong saiki. soalnya jarang Ya kan nek metune duit iku kan wis entek bisa. Duit bolong. Iya dibolong biyen sak sen iku di Kuningan. Sing ane suku Dewa dhewe, para leluhur dhewe. Suku Pertiwi dhewe iku kan bisa mantrai dhewe-dhewe. Lalu pamangku iku oleh digawe kuwabe, mergo nek ngene kan lho, ngene iki kan iso ono. Belajar tekoan Ya liwat HP. handphone. Tapi belajar ngono tok. Gak iso nempel nang ngene bathuk karo nang dodo. Ngono nek gak gawe ngono gak iso. Besok muni. Ya tapi nek nempel nang bathuk karo dodo. Wis wancana gati buku lho Apal. wayu wae. Bener. Nek saiki kan manggu kan gawe iku apa-apa apa-apa. Apalan. Iya. Makane aduh Israo iku kan ana mantrae dhewe. Gosok gigi, kemu ya wis kan ana dhewe, keramas ana dhewe. Ya. Suri ana dhewe, pupur ana dhewe, gedulungan ana dhewe, klambi ana. Kan iku. Maknane kabeh ku resik-resik iku kok nang Dewa Saraswati kabeh. Njaluk kepengin apik koyo Saraswati. Njaluk suci, njaluk bersih kan. Mbak saiki lek sak ngertiku dhisik nang pura iku lek ana kayak apa wisu ya, kayak cuci tangan, cuci kaki sak durung mlebu saiki wis gak digawe maneh. Ono nang arep lawang. Iya, tapi wis gak tau digawe wong-wong. Iya, soalnya ngene. Biyen iku gawe tirta kono pangelukat kanggo wong sembayang dhewe, mari ngono sing lho ane ku nek gentong cini no. Ane ku kudu dikai mantra. Wong saiki gak dikai mantra mesti tambah ibadah.
Makane wong biyen niku awake dhewe nak ya njaluk Waspada tambah ono iku ngono nek biyen aku sing ngongkon. Tambah ono nang ngene gentong cilik pinggir. Iku arek ngatek iku. Ono ping 3. Ya anu ya iso kenet ka. Tombo. Iya. Berarti mantrane wong dhisik karo sing saiki beda. Ya siji wis saiki digawe komat. Nek biyen kan jamaahnya mantra mengke tok ae. Wis mari Tirta Pangalukat Waspada. Lah nek Waspada kan kaya artine kan ro tapi nek Pangalukat nek artine jare garis-garis tapi lungguhe. Iku ana lungguhe mantra iku lungguhe Pangalukat. Masih bija lho, bija iku ana lungguhe ana maknane yo ana dipikir kan ngono. Iya. Mangane bija iku nek kene iki pemikir mikir ya, pikir. Kene iki kudu eling. Iya. Nek wis eling, lah kene iki wis seneng aku. Iki seneng lho iki. Lho tapi saiki bija wis gak digawe nang kene lho, Mbak. Terus kae lho. Lho mangkane saiki cuman bebat iki nang kene karo nang kene tok. Iku. Iki pemikir, pengeling, penyeneng. Lho, berarti lek gak dianu lho berarti lek Nek dipangan iku wis sampurna dadine. oh ngono. Iku nang kono iku bija iku. Iku. Mangane Joko iku wong ambek Joko. Wis gandok mantrae. Mantrae lho muni Om Idam Pasma Pramago Jam Jana Manjuku. Siyam Bawantu Sukam Bawantu Purnam Bawantu. Dipangan iku sampurna. Oh Ngono lho. lho kok aku kok krungu-krungu iku nang kene gak oleh kok saiki. Wah. Ya. Padahal iku ono maknane sebenarnya. Maknane sih. Oh walah. Lha makane saiki lek sampean delok lah. Lek rata-rata wong paling nang kene ambek nang kene tok. Iya. Sing kene gak. Iku didekek iki. Oh. Iki Sang Yang Widi iki Tuhan iki ngrungokno sembarang. Iki jagate iki. Oh berarti ono maknane dek kene iki. Mbak. Iya iya lho. Apa maknane pengiling? Iya. Pengiling ngono. Pengiling. Iki pemikir, penyeneng. Oh. Wis sampurna Sampurna. kan ngono iki dipangan iki. Sampurna. Terus klambi iki mangkane dijawab Om Tamadewa yang nama apa lungguhe? Yo. Tamadewa ku Dewa Siwa. Dewa Siwa tutup ana badan padaku. Aja ana sampe ganggu apa-apa. Iku nang kono iku nggih klambi iku nang Siwa. Awake njaluk tutupi Dewa Siwa iku cek kana gangguan. Ya lumrah ana gangguan ning jeneng manusia ya nek angin titik wis lumrah. Saiki nek anu iku gak sing ngekeki lho iki. Nek Waspada iku aku njuku. Ya siji anu kan siji. Lho niku ana Om Siwaya nama Om Angkramaya nama Om Iswaraya nama Om Wisnuya nama Ang Ung Mang. Iku Waspada. Lah iya berarti aturan makane sampean saiki sampean delok ta. Lah rata-rata wong cuman bijian nang kene ambek nang kene tok. Kecuali lek mangku kan oleh nang kene nang mburi kuping iki. Iya, masih bunga ku sakjane iku mardika iku gak oleh. Buat ngene. Ku didekek. Ku didekek kene. Didekek nok pangkor. Iku. Nek dikuwak mardika aku kan ajine mardika dikuwak. Oh. Masih Pak Mangku sakjane iku yo. Tapi sebenarnya gak gelem.
Ajane gak oleh mari digawe. Kuwak nggih maneh. Dedek nae ndok pangkone ndok apa nek diwedengene iku mari ngono. Sakjane. Ya iya. Tapi lek ndelok-ndelok saiki rata-rata ngono. Saiki kabeh ngono. Diguwak rono, Saiki- kanan kiri. Saiki Pak Mangku iku lungguh ngono, dikek ngono. Iku padha ae karo nglungguhi leluhure dhewe. Ayo Mas kene. Iya. Saiki ana buah yo kene. Iya. Mangkune ndoko. Awak dhewe ki leluhure iku kok dilungguhi. Ngono lho. Dilungguhi pemangku. Awak-awak iki ngono. Tapi nek pemangku lungguh ngene sama-sama. Oh. Loh, tapi kan nek pemangku kan memang dia orang yang disucikan. Iya. Makanya duduknya di atas nandukur kan ngono. Caranya Mboten leluhur. ngoten ta, Mbah? Caranya leluhur iku kalau dilangkahi. Ya. Kan ngono. Masih suku iku gak oleh apa maneh suku ngono gak oleh dilangkahi yo anu. Suku leluhur jarene. Nek kene apa lho kan ngono nek kanggone aku iku nek enak iku sembayang anu ki nang ngene iki. Foto-foto ana. Ya padha-padha. Ya iya. Iki mejane pemangku biyen. Sakmene iku. Mejane sakmene iku. Berarti sampeyan hitungane sakjane ku gak setuju lek semisal mangku iku lungguh lek Iya, sembayang iku nang ndukur. Iya. Dari macang. Ya, ana yang lungguh nisor ngene, ndowek dikekno yo an. Dikekno kopring yo an ndek ngene. Ana sing lungguh ngene. Sebenarnya ya kayak ana lungguh tapi aja terlalu sampai nungguhi leluhur. Foto-foto leluhur. Terus saiki yo nek Petra Puja. Kenapa gak dicelukne jenenge? Ya ngeke sing koyo nenek-nenek biyen jaman biyen niku gak ada jenenge. Saiki kan ana jenenge. Nah, ya kudu disebutnya jenenge. Masih diaben, masih ditanam iku jenenge iku sapa lah? Celuk jenenge. Kirim donga nang iko. Lah sik jenenge celukan. Lho lha biasa lek Petra Puja lek celuk jenenge. Iya nek si kaitan kaya mbahmu iku si kaitan. Lho wingi lek ya ngono. Meneng nek wis cinta iku wis gak oleh diceluk leluhur. Leluhur sapa? Kabeh ku leluhur. Nek saiki leluhur iku ana jenenge kabeh. Yo asal usule iku ana jenenge kabeh. Leluhur saiki ngene. Yo kok jaman-jaman biyen karo jenenge diceluk para leluhur. Para leluhur. Iya. Saiki kan ora jenenge kabeh. Masih yo buyut biyen ora jenenge. Sing ora jenenge, sing gak ora sik ya gak ora ya celuk para leluhur. Sing ora ya nek didudune kan kono kudu kayak tulisan. Ngirimi buyut jenenge A iki lho. Celukan A. Ben gak salah sasaran ngono Mbah. Iya. Adus wis ana, kramas ana, iya. Besok gigi ana, kemu ana. Itu kanggo kebersihan tiap hari. Suri, popor, itu nggak kelungan ini kono. Antara kabeh ya ono maknane kabeh, maknane sangkut paut nang ngene dewa.
Dewa itu juga Tuhan gitu. Menurut sampean Hindune sing saiki ambek sing jaman dhisik iku ya apa, Mbah? Nek aku sih wong ya anu biyen yo ngene. Nek biyen durung Hindu iku disebut Buddha Wisnu. Sembayange ndok me yudi ngono biyen niku. Kana ewange. Sing durung gawe sanggar. Sanggar durung ono. Sembayange ndok me yudi kono. Mbono wong 10, mbono wong kira buweng ngene. Buweng Bang. Buddha Wisnu. Sebutane sik wong milahong, milaheng. Wis terus iku dianakno ana sanggar nang kono terus diadakno suwi-suwi diadakno Hindu Dharma. Iya. Terus disebut iku ana pura. Di pura iki ndok disebut Tirtampul. Tirta banyu. Nah, iki banyu nggone Traga iki banyu ngumpul. Jadi purane dijeneng Tirtampul. Karena nang kene iki ana Iya iki Traga sepanjang. ya iku. Iya iku nggone banyu. Makane jenenge Tirtampul iku. Tirtampul. Pura nek nyedheki ngene iki luwih apik-apike pura nyedheki makam iki. Mergo nyedheki karo para leluhur. Berarti hitungane koyo pura dalem ngono lah, Mbah. Ya pura dalem Pura iki. dalem. Iya iki disebutane iki pura dalem. Wisan iki. Tapi berarti hitungane koyo pura Tirtampul iki pura dalem berarti. Pura dalem. Oh. Itu dalem. Siji nang pura kayangan misale koyo daerah gunung-gunung iku kayangan. Iya. Oh ini disebut jane ngono pura dalem. Terus mantra-mantra iku mantra bunga-bunga iku siji maneh. Gak koyo ngene iki mantrane nek pura dalem mantrae bunga iku gak nama dewa yang ngono. Siji maneh. Mantrae pura dalem nek sembayang kembang iku mantrae saiki kan digathukno. Tapi itu ya lagi iki bener gak sekolah tapi baru. Terus wong anu iku gak gampang di wong golek kebersihane anu iku nek tak kelompotan. Pati kepengin nerusin keadaane anu iku guys. Mergo sik kena budakan teko iki terus iki nek anu iki kudu wis gak krungu apa-apa blas iki. Kuping iki kan. Aku tau iku biyen iki gak ketok blas. Gak krungu apa-apa blas. Pikiran iku wis gak mikir apa-apa blas iki. Kon kosong pikiran iki. Gak mikiri kok iki enggak. Iku lho baru iso. Ero. Kon mergo ngosongno iki ditutup, ngosongno iki karo iki kosong. Lho jaman dhisik nek kate koyo sembayang ngono ya ana kidung-kidung ngono ana. Lho iya sapa ngaku dhewe. Iki kabeh iki kan irama suaraku kabeh iki. Sing gawe irama swara iku. Nek aku sing ngedung kan sing ngedung. Kan biyen kan ngene. Nek mangku biyen kan. Nek mangku iku wis lungguh, nek warga iku wis ngumpul kabeh, lah baru Pak Mangku munggah. Lah Pak Mangku nyetirta iku kidung tak mulai. Aku gak gampang aku. Lah sampean dhisik belajar ngitung teko sapa?
Ndak ono bukune teko Pak Gandhi biyen iku. Pak Gandhi itu siapa mbak? Lho Pak Gandhi ku wong Bali. Oh, Tapi Bali. wonge walange ceramah enak ngono iki biyen. Wong Pak Gandhi. Gak sing ketung gak sing ketung. Kebiyen. Tapi sampean ngidung ya ngerti artine kok. Lho. Lah kan wis ono artine dhewe-dhewe. Suarane ketung ora ono ane dhewe. Nang pikiran, nang lagu, nang itu kan. Nah, itu contohnya ya apa Pak Unggu? Hidunge. Makanya Sing ngaruh nang pikiran, laku. Makanya kan nek ane ku duyang video kena, duyang agung yo kena. Coba, Mbak. Anu, Mbak. Ngidung, Mbak. Iso minut kitung pujane wang mring sregeping pamuji muga dadya pepiling mring kang lali nuli emot wong lali kudu neng donya ora leno yen wis mati tan kena pamit. Artinya Mbak. Artinya kemang nek wis wayahe mulih gak oleh pamitan, iso pamitan. Dene kidung iku ngimut to ilingo. Ya nyembah karo yang iki kan. Mula mumpung si urip yo caca bisa ya dikon jauh teko pikiran. Toh sak nglali iku kowe gak ana bukune. Gak ana bukune ya. Ono. Ono bukune. Ono, kesmian iku buku. Itu ngopo ya ono. Masih tak petik-petik kembang mati ono. Ilir-ilir ono ya padha ae. Buku niku komplit. Mak aku gak melajari yo buku niku kos. Masih Ibu Pertiwi, masih yang mau suci itu. Mana bukunya apa lah kok? Nggak kayak balian. Para mitra kadang warga Hindu Dharma kakung putri muda mudi aja lirwa saben dina ajek sembayang trisandya kala mangsa menyang pura atur puja iku Ini kan ngajak anu to Mbak. lho iya lho Ngajak apa ya ben eling ayo sembayang ngajak aja. Itu sing buku ini kan akeh sing lali aku. Akeh sing lali aku kitung-kitung biyen. Nah itu Mbak. Kayak kidung-kidung tentang leluhur Mbak. Tentang leluhur. Kan ketuwe aku itu. Kan. Ketuwe aku. Ya buku ya iku tok. Nek tentang leluhur itu kan. Wong iku kan ajaran iku masih anu ku pokoke kidung suci.